Lek kucing, ibu Didi lek kucing. Polno ya gak apa-apa, Mbak. Iya di polno gak apa-apa. Iya gak apa-apa. Sebenarnya orang jebret. Nggih. Ya Allah panggungnya nak granit. Granit ya. Bagus. Alamiah lo ngene iki lho. Alami. Kowe jungkir jempale sak karepem. Ya glundung tengah kono. Anjir ono arek glundungno kowe. Inggih dengan Sugeng Santan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya nak, sugeng pepanggihan kalian keluarga ketoprak Wahyu Anggara ingkang mijil saking Purwosari Karanggeneng Blora Mustika wis ping pira nok rene? Piro ya, Mbak? Aku lali ya, Mbak. Bolak-balik. Nggih, Bu, laras bolak-balik nggih. Ora ketok. Wis ora ketok. Pimpinane Bapak Sutimin Anggara nggih leres. Wis pokoke toplake niki murah meriah, ledeke cantik. Ayo, Mbak. Ayo. Aja ngono ah, koyo nganu. Ilate kedelno. Oh, gitu. Niki kanthi acara Stika Bumi ya nak. Nggih, Stika Bumi. Nyedekahi bumine muga bumine subur makmur. Amin. Patanduran panene melimpah. Amin. Iki wis tandur meneh, Bu? Sampun panen malih. Dereng. Pun ambiak nggih. Sampun yalah. Berarti mendekati wong undang-undang nggih. Nggih, wayahe ndok ngedos. Heeh. Kula nggih purun lho niki anak-anak kula kan ngedos deret nggih purun. Panas, Bu. Nanas. Oh, nanas iku apa, Bu? Nanas iki lho delok. Iki yo nanas-nanasan iki wis nanas, Bu. anti kulino wisan Bu iki Pun biasa, Bu. Ayo nak nglipur warga Kalimiri tercinta. Saiki dirimu apa mbang-mbang aku iya no sok mbak terus Ye, dikasih tombol kangen. Emang kangen ya Allah cak minggu Anu panasan ya wong kasihan, Mbak. Ngene iki lho karang taruna sak kendange barang yo kasihan yo gak panasan lho tukang tutul kuwi ya Allah ya Allah. Lah Mas kendang kamu anggap Mbak? Ya Allah. Mas gak dianggap Mas ya Allah, Mak. Yo aja nangis Mas. Kok tebas es krim Mas. Lah nun. Buat golek sego sak puluhan lho. Oh, lah ya ditani ben kono. Enak ya.
Sampun katuran kalian dia Siva ya no, alhamdulillah. Alah ya, liwo. Kene tak deh. Biasane ngono ki kok nganu mbok mana. Alhamdulillah. Ora bebaane deh. Laris ngene iki ayo disyukuri. Yo 15.000 sapa ngerti kok mbok-mbokane do tukul. Mbokane tukul. Ora 10.000, 5.000, 20.000, 50.000 tukul meneh. Tukulne sing Piuk. Rezekine tambah melimpah nggih kagem Mas. Amin. Permintaane liwung. Semoga bareng wayu anggoro ada dek. Yomi ji gua dados Mas. Kuat tak iwangi nyonggo mek ondo. Menek iki lho, Mbak. Ora mampu aku nek kuwi. Oh, kan Mbak Dawul jarene kon menek iku kon ngajak-ajak ngerti klek. Permintaane nak onten liwung kagem Mas. Sing ning panggung wau. Ayo. Diaturi apa ora? Sus ngono biasane. Ngono piye? Iya. Nek kemenyek lah ya, Mbak. Nek ra kemenyek ngene iki sing didelakane lenok, nak iya ta ora? Iya, Mbak. Lah iya. Direwangi ora kemenyek ngene iki urung payu-payu kok urung layu ping pira. Lagi sitok iki mung menawa mbok-mbokane tukulne ndak rono. Sing biru-biru karo iku. Sakne glimbungan. Lah iya ya Allah. Ayo, monggo diaturi nak. Nggih. Heeh, Mbak. Iya, ayo Mas Mimin he. Dari Ganzer channelnya jangan lupa subscribe, like, comment, share guys. Oke. Benar dari sana nggak mau merapat kah? Harus merapat. Enggak. Lagi urik. Ini lo sing tak goleki kandhane ya. Halo kandhane. Nggih. Mboke metu iki jane bebek. Pak Bondan sing bakso sak Indonesia. Oke. Pak Bondan, piyenan Kang Putih ya, Mas? Kang Putih, Mas. Mas. Oteng mriko sadean bakso Indonesianya. Bakso Indonesia. Jangan lupa digratisi ya Mas Kang Putih. Ya ampun. Anakku mau sisan. Mau, aku ya mau, Mbak. Ninggal Kak Tresna, katuran semoga kawan sedang jadi mini ada ninggal Kak Tresna. Sus Rina bareng Nina semoga sus Komprima yang bikin
makin asik no. Yo. Mana giginya sayang? Cici. Merapat yuk. Sing nyawet ben gak wedi. Nah, senyum. Golane yang bikin menggoda pria. Ben padha uri-uri ngene iki lho. Tunggale boleh ben padha teko.
mateng saking blungun. Lah kok ada tekan kene pengen delok Wahyu Anggara sing ledeke cilik-cilik cantik-cantik. Minta ya apa no? Lintang asmara. Ya Allah, ya Allah. Maaf tang request ngono. Ya maaf tang. Sip, jangan lupa blungon hadirkan ya Wahyu Anggara ya Mak. Oke. Silakan Wahyu Anggara, ada Lintang Asmara bareng Dinda. Dinda. Semangat Limin Hotetos. Siaran Bias Audio juga Ganjur Channel. Jangan lupa ya ibu-ibu warga Kalimiri tercinta, Ganjur Channel. Di like, komen, dan subscribe. Streaming ya? Streaming ini bisa nonton dari rumah. Jelas ya. Suaranya bagus sekali. Saya tak melak aku ya, Pak. Ini bojone dhewe, Mbok. Gak gelem. Ya lah nek ayo aku mbok kayak bojo, Pak. Ya Allah, ya Allah. Sinane maaf tang. Ada ayang-ayang Mbak Neng. Halo, ya Mbak Neng, berkah selalu lancar rezekinya ya. Terkhusus buat Mbak Neng juga maaf tang. Ada ayang-ayang. Sinar Wahyu Anggara. Yang di sini mana suaranya? Ya nggak apa-apa. Engko no biasane engko bengi. Panasan engko bengi. Santai wes to. Pokoke meroi nggo wong arung kowe ning kene iku. Gak sisan kadut. Kadut ya bare karo. Barang Dek Lisna. Nepi bareng Dek Nepi ada ayang-ayang Wahyu Anggara. Semoga dados maju kabeh no. Tunjukkan pesonamu.
pesona penggoda pria. Maju semua. Penggoda pria aku iki kok. Dan ora lain kowe. Sik, perlu dikompres. Panas. Ben adem Mbah, ya ngene iki lho tambane adem ya iki lho pokoke. Ya ibu-ibu. Setuju tambane iki panas? Heeh, nek ibu-ibu tetap setuju. Sing ngelu Pak. Tajamnya karat. Aduh ya Allah ya. Nop, idolane arek-arek. Heh. Lah iki 50. Lah iya, kene tajamnya karat. Aku minta sih Anda. Ayo Nop. Latini gue. Mas Ande terima kasih yang dimawang ngilang. Baca. Makasih berkah selalu lancar rezekinya Mas Ande ya. Ayo Nop. Sido Anda. Mas Atang permintaannya sama kadaran ya Mak Atang. Hah? Wes mengayang-ayang sudah. Oh Mas. Iya bariki dhisik kono sik Mas. Yo antri cek lo cek aku kok santai kok para bari sak kok tak bari. Oh ino ayo kandhani kok. Wong wedok anggere biru-biru ngene iki padhang mripate Bu wis to. Oh. Mangga Dek Napi. Ayo. Mas duet ya Sidaranda.
Lanjut tajamnya karang. Lagi nih kene ae iki tak dol kono sik kowe kok iso. Monggo Kang Mas tajam ya karang. Wis tak ning kono kok iso digolekno dhuwit mboke kok iso rewel ae jere panasen ning kono digolekno yupan kok iso rewel barang iki. Monggo sedarikan wahyu agar ada tajamnya karang bareng Dinda semoga dek. Laris lho mboke metu kabeh. Iki urung ngombengi nak ya wis tau merai nggawa sak mboke. Nggawa sak ya badekul. Monggo nak ayo. Mas Karang Taruna, saya butuh aqua. Aqua. Tajamnya karang. Mas Karang Taruna, aqua. Mas ini nyanyi sendiri apa duet? Diri. Oh sendiri, oke siap. Ini kita ngepet bareng-bareng no. Ke depan aja panas no, ngarep rono lo, ngarep maju mengarep gue. Buat golek sangu duit sekolah ya no. Saiki prei sesuk mlebu lho ya, aja balas lho ya. Ubah mas nadanya nada Jawa. Untuk berlaku kepada bahagia. Nek kayak 1000 rugi lho ra dikira. Lagi birune lagi enom. Tajamnya karang jauh dalam. Tak mungkin akan mempersatukan cinta. Aku pun tahu kau takkan bisa mencintaiku seutuhnya. Yo, gimana bos? Berapa kali ku maafkan, bicara andainya dirimu berdusta, serahkan diriku paling benar. Sudah sekarang kau bicara, aku pun tahu kau takkan bisa mencintaiku seutuhnya. Kali ku maafkan, berapa kali ku ucapkan, pandainya dirimu berdusta, pandainya dirimu
karang cinta. Lah, engko sore neh iki jek sak lagu tak nuruti permintaane ketua Karang Taruna Rindunya Hatiku. Heeh, satu tebak terakhir karo ngerti benderane ya nak mongko nek ditukani ora. Anjay turu ae. Pramila ap Anjay turu ae benak. seneng-seneng ditutupno mungkin sonten teng lokasi sing ana rejine panggung gembira. Monggo sore ya ana campur sarine ya nak bakdo ngisa. Ayo semoga Sakliminho satu tembang terakhir ada Rindunya Hatiku penokop dari Lestari di Kang Masnya lah rumang samu apa iki neng Saljunan apa bre ora Korea iki Lestari ini di Lestari Korea malah aku nyeben aku aja bu lali apa bu Lestari Lestari iya lali separuhan Sakliminho lali aku udah detak ibuwe karena ini tutupan biru-biru aku ora ketok aja semangat ya aja sayang yang bisa rindunya hatiku mana mungkin yang mau diwedding Kang Mas rindunya cari video separuh ya kalau Lestari terakhir Lestari oh kasihku oh sayangku kasihku oh sayangku Piane apa? Pilih di. Arek pilih siji loro telu papat lima enam pitu. Lho iki sing paling kae kok iso tak pilih kok. Perawan. Piye maksudnya? Salose. Ada Lestari permintaannya bareng ibu yang di depan panggung.
Semoga Candi Minho ada separuh saja lestari. Semoga kata-kata mungkin dalu. Ya. Ini jini yo anak-anakku ki lho. Nek ngono anak-anakku tekan dadak yo. Iki wis panasan setar rasane kok wong ape melahirkan kok. Ndoro nyanyi ndoro. Mungkin kan nyawer. Mbak mampir ya? Iya, mampir ya lali aku. Mampir ya sayang. Iya. Wali. Iya apa? Umpama oke iya separuh wes. Lestari terus umpama. S. Iya kleber lestari sik buke iki lho. Separuh saja kan Mas. Iya habis ini umpama. Duduk saja anak-anakku, duduk kalian capek, duduk saja, duduk. Wes saja. Panasan. Umpama SPR apa full? SPR Iki mumpung bendarane apian lho. mungkin dalu tesik wonten mungkin Iki lho dicedhaki pacarku. Full. Nek full wani piro? Nek separuh biasanya 50.000. wis 100.000 malah. Disekseni danyang kene nek dijupukne sampean kobane ngopos lho mulai lho. Lho kok ngene. Aja. Nggih, bapakne nyuwun umpama tadi nggih. Umpama Mas, jupuki timbangan. Yes, umpama Mas. 100.000 buat mana? Sampe tolong akali.
Pun Pak, mungkin sore meleh. Ayo ngadeg dong, ngadeg ayo. Ayo, nduk, mbak, ayo kakak, ayo. Nggih. Mungkin sore Pak wonten campur sari. Pun nggih Pak. Sampun capek mbak-mbake. Aku sore 7:30 tak telepon tenan. Aku tak bosek ning gene Pak Gilang. Engko salah ditutup soalnya sesore iki bar. Engko disunat tikus. Tenan. Ya engko sore ya. Kayak 7:30 tenan lho ya. Yo tenan lho ya. Yo, makasih Mas Ade baik hati deh. Memang lulu mau marah.